Wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu, anakku sing setinik-tinik. Nduk anakku Limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya nok mangkono. Ya. Perkara lakon kena disambung sak rampunge Limbo ananging sing luwih wigati. Aku Kang Sarta kuwi anakku Limbuk ngaturake apa to wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan mangkono. Iya mestokake dawuhmu, Mam. Nanging angka siji ora lali ayo bareng-bareng anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Ngaturake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widi Wasana mangkono. Ingkang wis malembarake keberkahan, ingkang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku Kang Sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki mangkono. Iya mak iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa mak? Iki ngene ya nok, kepiye? Adicarane kaya adat lupiya, adicarane kaya adat saben mangkono. Adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi ingkang kagelar dening para warga masyarakat ing Kukuban Ngadipira, Kecamatan Wilangan, Kabupaten Nganjuk mangkono ya mak. Iya. Iki dadi adicarane wujud syukure para warga masyarakat. Wujud syukure para warga masyarakat ing Kukuban Ngadipira. Ya kuwi dengan dibingkai
dalam rangkaian adicara ya kuwi sedekah bumi utawa nyadranan utawa rasulan maneka warna kang dadi adi jenenge nanging inti sarine padha inti sarine ya kuwi ucapan dan ungkapan rasa syukuri para warga masyarakat wabil khusus warga masyarakat ana ing laladan Ngadipira syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala awit wis pinaringan berkah kang sarta rejeki peparing saka Gusti ingkang akarya jagat iya mak iya ngestokake dawuh mula aku karo kowe minangka dadi wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata iya ora ana tembung kang prep ora ana tembung kang luwih pantes kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngaturake terima kasih yang sangat banyak mangkono kunjuk marang sapa kunjuk marang pepundhenku iya nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan ingkang sampun kula anggep kadidene ibu kula piyambak mangkono ibu kepala desa Ngadipira Ibu Karsupin pancen kapara nyata sumrambahe para perangkating desa sedaya panitia iya lan uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk untuk seluruh para warga masyarakat Ngadipira kang wis ora jeleh-jelehe ora waleh-walehe mengapresiasi kang sarta antusias marang awake dhewe sakonco sanggar seni Astabrata anggone caos hiburan paring lelipur ya kuwi ngisi adicara ana ing sedekah bumi ana ing laladan Ngadipira kaya dene bengi iki no mangkono ya mak yen ora kleru wis marambah makaping-kaping awake dhewe sowan rene iya rambah kaping nek ora kleru ping 4 no iya nanging senajan to wis marambah makaping nek ora kleru ping 4 ya awake dhewe sowan ning Ngadipira nanging ora mengurangi semangat kang sarta antusiase para warga masyarakat wiwit sore wis rame wiwit sore wis akeh sing padha mirsani iya mak iya alhamdulillah kebak barokah awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata karo warga masyarakat Ngadipira pepindhane wong liya manjing dadi sedulur iya Pak insyaallah nek awake dhewe sakanca akeh sedulure Pak insyaallah uga otomatis rezekine uga pinaringan berkah kang sarta barokah akeh rezekine akeh sedulur akeh rezeki ngono kae no iya mak iya mestokake dawuh iya bersih desa sedekah bumi nyadranan kang dadi arane nyadranan utawa sedekah bumi iya iki yang ngiras-ngirus wis memasuki bulan Agustus sasi kamardikan sasi kamardikane negarane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iya ngiras-ngirus karo tradisi agenda rutin tiap tahun sedekah bumi iki mengajarkan piye senadyan adicara nyadranan utawa sedekah bumi kuwi dudu ajaran agama ya nanging secara tidak langsung ana sajroning adicara sedekah bumi utawa bersih desa utawa nyadranan kuwi terdapat nilai-nilai positif, nilai-nilai spiritual, nilai-nilai agama yang diajarkan ana ing ajaran agama tuladane. Tak rangkum ana 3 nilai positif yang dapat diambil dari adicara bersih desa utawa nyadranan upamane mak. Ya kuwi nilai positif pertama ya kuwi nilai syukur. Oh, nilai syukur. Otomatis adicara bersih desa utawa nyadranan kaya ngene iki warga masyarakat nyukuri nikmat peparing saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya ya mak.
Gusti Allah wis nate paring pangandikan lumantar kitab suci, sok sapa sing seneng nyukuri marang kenikmatane pangeran fa insyaallah bakal ditambah kang dadi rezekine. Ning sapa menungso sing kufur ora gelem nyukuri nikmat paring saka Gusti Allah, sayekne bakal nampa bebendu ingkang gegirisi. Oh ngono. Ya. Mula syukur kuwi ya diajarkan, syukur kuwi ya diajarkan dalam ajaran agama. Ya, kuwi nilai positif yang pertama, nilai positif yang pertama. Ya mak ya. Banjur nilai positif kedua yang dapat diambil dalam rangkaian adicara bersih desa utawa nyadranan, kejaba mung nilai syukur ya kuwi nilai sedekah. Oh, sedekah. Sedekah kuwi ora ngomongake brana arta, ora mung ngomongake brana arta. Nanging nyenengke atine liyan kuwi ya wis klebu dicatet dadi nilai sedekah, wis klebu dicatet dadi nilai amal jariyah. Mangkono. Kulo makrofin sedekaten, sok sapa sing nyenengke atine liyan, sok sapa sing gawe becik tumrap liyan kuwi wis klebu sedekah. Mangkono ya, Mak. Tuladane kaya bengi iki, iya. Senajan ora nganggo brana arta anggone nyenengke atine liyan, nanging lewat pagelaran seni dan budaya, ya kuwi wayang kulit. Wayang kulit, nyenengke atine wong pirang-pirang sing terhibur ora mung warga masyarakat Ngadipira, nanging warga masyarakat Jaban Rangkah di luar Ngadipira, pecinta wayang kulit, sutresna budaya padha mirsani, padha midhangetake ana ing pagelaran bengi iki no. Iya. Atine melu seneng, atine melu bombong, atine melu bungah. Iki wis kalebu nilai sedekah amal jariyahe Ibu Kepala Desa, nilai amal jariyahe warga masyarakat Ngadipira. Iya Mak. Iya. Sabanjure sing terakhir angka 3, nilai positif yang dapat diambil dari adicara ya kuwi sedekah bumi utawa nyadranan, ana nilai silaturahmi. Oh, silaturahmi no. Iya. Awake dhewe ngrumangsane urip ana ing jagat raya, urip ana ing desa, urip ana ing dusun ora ijen. Iya. Hidup bertetangga. Manusia kuwi makhluk sosial. Iya. Sing gawene saben dinane ora tau kumpul karo tanggane, bareng nyadranan, bareng bersih desa dadi sawiji, manunggal dadi siji, malih dadi gelem kumpul karo tanggane. Iya. Iki uga ngajarke tumbuh leh tutup karo adicara Agustusan. Oh ya. Tentang nilai persatuan dan kesatuan. Iya Mak. Iya. Bedane agama ora ndadekke gendra, bedane panemu ora ndadekke udur padu. Ya. Beda pilihan ora ndadekake pasulayan. Iya Mak. Iya ngestakake dawuh merga jaman saiki wis ora usum no gegeran nggur perkara bedane agama. Ya. Wis ora usum saiki gegeran nggur beda pilihan, wis ora usum gegeran nggur beda kapercayan. Iya. Kabeh selama menjadi warga kesatuan Republik Indonesia kabeh sedulur no. Oh ngono. Sedulur tunggal bangsa, sedulur tunggal bangsa. Iya Mak. Iya ngestokake dawuh. Dadi adicara menyongsong PHBN kang sarta nyadranan bersih desa kaya bengi iki mengajarkan tentang nilai persatuan kang sarta kesatuan. Penontone sing rame mlumpuk dadi siji tumplek-blek nyang Ngadipira. Iya. Wis ora nyawang endek dhuwur derajat pangkat, ora nyawang sugih miskining bondo donya. Iya. Tuwa anom, gedhe cilik, lanang wadon padha mlumpuk dadi siji ana ing bengi iki. Iya. Mula wis wajibe aku karo Biyung ndongake warga masyarakat ing laladan Ngadipira. Kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara sedekah bumi yo Mak. Dongaku tansah banyu mili no. Iya. Dongaku tansah banyu mili wabil khusus warga masyarakat ing Kukuban Ngadipira. Kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara sedekah bumi utawa nyadranan. Iya. Muga-muga sak rampunge awake dhewe sak kanca netepi wajib. Iya. Wilayah utawa desa
ing Ngadipira kene dadi desa sing badatun kaya batun warupun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saking bencana alam beka sengkala sageta sirna bebendu rertu sageta sinaku sial dangkal sageta kabucal amin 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 ya rabbal alamin Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Muga-muga donga becik anyerambahi katentreman tumrap warga masyarakat ing Ngadipira pancen kaya mangkono no. Iya. Jebul kae sing tak anti-anti wis tak